Matur sembah nuwun Bapa Pamiwon. Kuku sing dupa kumelut alengkang siat sangapake kawangku sagung jajan nanging sangat angikipi kang resikane putra sangra sikane putra sangra sikane putra kang anjok saking budaya kabeh padha siap siaga lho. Barisane ditata sing becik aja nganti ndenggal. Pedang abang diwarang tumbak potol selandane gedhe bukan timpul ya. Bocah karangan tabilan Joko ora sing negara sing prayitna ngabake kula wonten semuruping banyu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan sesepuh, ini sepuh haji sepuh ingkang agung amestuti dumateng paboyane kautaman ing pinundi. Panjenengan tamu kaku miwah putri kang sinungi bagya mulya kula ngaturaken wilujeng datu. Wilujeng rawuh lan ugi wilujeng pepanggihan kula sak kanca paguyuban campur sari tresna budaya ingkang mijil saking Jomblang Kaliwuluh. Kebak Kramat Karanganyar Tentrem ingkang dipun pimpin panjenenganipun Raka Mas Agus Sutrisno lan kaasuh panjenenganipun Bapa Kentut. Sowan kula sak kanca mundi dawuh saking ingkang hapenggugati panjenenganipun Bapa Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati wonten ing Krempan RT 08 RW 11 Waru Kebak Kramat Karanganyar. Netepi darmaning sepuh entas pitulus atmajanipun munduh mantu boyong temanten sampun kasembadan. Dawuhipun putra kinasih panjenenganipun Bapa Triyanto sekalian Ibu Septi. Nggih ingkang nami Bagus Rifka Nursida Fernando. Kang sampun daup kalian Diah Ayu Roro Anissa Putri Alicia. Putra saking panjenenganipun Bapa Handung Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani. Saking Saradan RT 0 Gangsal RT RW kalih Saradan Karangmalang kalebet latah Kabupaten Seragen Asri. Derek mangayu bagya tresna budaya sowan mugi anggenipun kagungan kersa katebihna panggoda pangrencana celaken nugroho ingkang agung mengkah temanten sarimbit Mas Nando dan Mbak Anissa dadosaken jejodhoan ingkang antut runtut pindho mimi hamiduna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barakallahu laka wa barokah alaika jaba bainakum fi khair. Sowan kula kapurih caos panglipur mugi hanuju prana dadosaken erna naning panglipanjang sami ingkang sami mirsani lan ugi miyarsakaken kula sak kanca tresna budaya hanganti catur widawati antawisipun Mbak Riri saking Seragen Asri. Monggo Mbak Riri. Ya saya. Hei. Nomor kali nggih menika Diah Ayu Roro nemen. Mbak Suye. Saking Mojo Songo Surakarta hatine kira. Yo. Trot. Buka sini. Radi buka. Iki enak banget. Kang nomor 3 nggih menika Mbak Pipit saking Surakarta Hadiningrat monggo. Ya saya semangat. Ditumpaki gas. Jarana semono. Kuwi keledhek ingkang pungkasan nomor sekawan nggih menika Widawati. Lanang apa wedok to Pak kuwi? Dikenali diceluk. Aku lanang pengen awak kancane. Lah Dik. Mbok Dik anu. Piye? Mangsul riyen nggih. Monggo diceluk riyen kok. Kaya wong ra tau payu wong laris ora uger. Ngapunten niku
kelancangane kula sak kanca ngene iku penyanyi ora dikone teko. Menika Widawati ingkang kondang kaluka. Mbak Endang SPD. Lele papanganane iwak mentah sing mangane uyah enak seger sumlah sing mangan ning omah kulon. Lele pakanane iwak sili. sing mangan nang kidul kali. Wis kandha urip. Aku ndak ususe. Aku ndak ususe. Mas Gareng. Panjen dawuh. Kula sanes widodari. Oh nggih, widodari saking pundi? Kula sanes widodari kupingmu. Widodara. Oh nggih. Enten paribasan kan. Paribasanipun. Mangkok ana cendole. Mangkok ana cendole. Ketoke wedok. Ketoke wedok. Lalalala. Kodhok nguntal manggis. Apa Mas? Ketoke wedok nggih mbol linggis. Mbak Endang Sapardi. Lan derek Gladiwano kura gepeng gareng saking Bejen Karanganyar. Sakidulipun terminal Bejen. Wilujeng saran kula sak kanca mugi ndadosaken erna raning pangalih panjenengan sami. Serangan kelan tresno budaya. Ya nutupi kancane. Minggir. Oh yeah. Hey. Wey. Neng kene jenenge ora Endang Supardi. Apa? Ajerubuk kentut. Tak sendekke wing omah. Mangga ta pambuka saking paguyuban tresna budaya. Wilujeng nyatakan yo. Jaman semono yen dolan rame-rame
Matur sembah nuwun Widawati kula aturi lenggah malih mangke kalajengaken dasesarengan kula sak kanca paguyuban tresna budaya. Wedal lan sasana kula wangsulaken dumateng Bapa Suparjo abdi dalem. Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang tuhu winantu ing pakurmatan. Sasampunipun tresna budaya campur sari jangkep ingkang dipun pangarsani Adimas Sutrisno ngaturaken pambuka sawetawis. Tata cara ing salajengipun tumli badhe kita lajengaken sawetawis. Inggih punika jalaran sampun sawetawis panjenengan lenggah wonten ing sasana pahargyan dalu punika. Minangka tamu agung saking panjenengan Bobo Dandung Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati. Sinaos ing ajeng mliginipun para kadang hamong tamu. Sampun kepareng Jawatasta ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh panjenengan. Iwa semanten wonten ing dalu punika kepareng badhe ngaturaken ambalan atur panuwun mewah atur pambagyo dumateng panjenengan para tamu sadaru. Ing dalu punika karana panjenenganipun Adimas Dandung Triyanto bombong mewah mongkok ing manah. Saestu adamel mboten kawo matur pribadi kanthi mekaten nyuwun gungan dumateng panjenengan ingkang kula bekteni. Panjenengan Kepala Desa Desa Waru, panjenengan Bobo Haji Sularto BA. Kepareng minangka sulih sarira mewah sulih basa saking Adimas Dandung Triyanto. Dene jumenengipun Bobo Haji Sularto BA kepareng badhe kasumbul Adimas Kentut Junedi mewah panjenengan Adimas Ari Laksono. Katur dumateng panjenengan Bobo Haji Sularto BA sumangga kepareng kasuwun jengkar saking sasana palenggahan saperlu minangka sulih sariranipun Adimas Dandung Triyanto. Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang kula hormati, katur dumateng panjenengan Bobo Sukimenes PD sekalian Ibu keparenga tumuju dumateng palengganipun Sri Penganten Sarimbit saperlu ngaturi jumenengipun penganten menapa dene Rama Ibu saperlu hangesta manem Bromo mangayu Bagiarjo rawuhipun para tamu. Pinisepuh-sepuh mewah sumrambahipun sedaya para tamu. Kawis tinggal panjenengan Bobo Haji Sularto BA sampun samekting gati. Sri penganten telah Rama Ibu sampun jumeneng ngabiyantara saperlu angesta padha manem Bromo rawuhipun para tamu. Ingkang menika wekdal sawetahipun kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Katentreman karayon kawilujengan saha kesarasan mugi tansah kasarira sagung tamakagem sarta putri sinedhahan. Kawula nuwun sesepuh pinisepuh sagung tamakagem sarta putri sinedhahan ingkang dahat kinurmatan. Nun inggih mugi wonten lilah saking tawetawis nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Nun inggih karana kawula kalodhangan dalu menika piniji saking panjenengan ingkang hamku gati. Nun inggih panjenengan Bobo Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati. Inggih madhepok wonten ing padusunan Krempan Desa Waru Kebak Kramat wewengkon Kabupaten Karanganyar. Niki saestu panjenenganipun wonten kalengan dalu punika bumbung enggalih bingah salebetipun manah nampi sowanipun sinubagya penganten Sarimbit miwah besan Sinarawedi. Ngantos-ngantos wonten ing kalodhangan dalu punika sapala kewala mboten kadhupen matur ngaturaken atur pambagya kawilujengan
tumanduk para tamu sadaro. Inggih menika wonten ing kalodhangan dalu menika kula minangka sulih sarira saha talanging basa. Iwa semanten saderengipun kula ngajengaken matur sumangga nuwun. Kanthi sesarengan suawi kala dherekaken ngunjukaken rasukur. Alhamdulillah kunjuk dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saestu sampun paring pinten-pinten karahmatan kawilujengan saha sarasan. Dene dalu kalengger menika saged kempal manunggal silaturahim. Wonten papan pahargyan prasaja ingkang kawengku panjenengan Bapak Triyanto sekalian kanthi kawontenan wilujeng boten wonten pambengan setunggal menapa. Dene ing salajengipun salam miwah sholawat mugi katetepaken dumateng panutan kita uswatun hasanah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing saestu kita derek mboten katalumpen pinjangipun ingkang kita suwuni syafaat sa pitulunganipun wonten ing yaumul kiamah. Dosa agung tamu kakung sarata putri sinada ingkang dhahar kehormatan nenggih awit kabekta ras bombong enggalih bingah saklebetipun manah prasasat kapapak obor sewu kajugrukan wukir sari kablabaran seganten matu ngantos ing dalu menika sapala kula mboten kadoben matur saestu kula minangka sulih sariranipun atur ingkang sepisan panjenengan Bapak Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati miwah kulawarga ngaturaken menggah sugeng rawuh panjenengan sedaya sugeng dalu salajengipun sugeng lengkah saestu nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun nggih karana rupakipun mekaten mbok menawi wonten sawetawis para tamu kakung sarata putri anggenipun sami lelenggahan nggih mboten jenak karana papanipun ingkang menika lumantar kula panjenenganipun Bapak Triyanto sekalian nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dene atur ingkang angka kalih nanging saestu ing dalu kalenggan menika panjenengan saha kasuwun rawuh mboten sanes namung kasuwun tambahipun jurung pamuji saha jurung pangestu tumanduk sinubagya penganten sarimbit nggih anak Mas Bagus Ripka Nur Seda Fernando putra kakung piyambakipun Bapak Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati itu sampun sembodo Hanjatu Krami Diahayu Roro Anissa Putri Alicia Atmaja Pawestri Piyambakipun Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu Dwi Mariani ingkang mijil saking Saradan Karangmalang kalebet wewengkon Kabupaten Sragen. Ingkang kanthi menika piyambakipun Bapak Triyanto sekalian. Saestu ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan awit karawan panjenengan. Dene ing penggalih namung kasuwun jurung pamuji panjenengan mugi-mugi Sirat Mojo penganten sarimbit anggenipun kepareng badhe lelumban wonten madyaning Berat Agung mugi tansah hinaiwan dening Gusti Ingkang Maha Agung satemah saged mbangun bali wisma ingkang kanthi ayem tentrem pindhane kadya keluarga ingkang sakinah mawaddah miwah warahmah. Para tamu kakung sarta putri sinedha ingkang dhahar kehormatan. Nggih saestu sinaosa ajat wiwahan prasaja ing dalu kalih menika tebih sampun karancang celak katata parandene wonten ing dinten piniji dalu kalenggahan. Tasih kathah kekiranganipun miwah kuciwanipun ingkang menika biyen Bapak Triyanto sekalian nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dinakeng sajengipun kersanipun ingkang hamukati. Mugi kepareng sagung tamu kakung sarta putri sedan sekecakna anggenipun sami lelenggahan. Miras pantes kasuwung jurung pamujinipun tumanduk sinubagya penganten sarimbit. Ugi monggo anggen sami pareng wawan pangandikan sak keparengipun
ngantos ing mangke paripurnanipun pahargyan prasaja ing dalu kalenggahan menika. Desa Agung tamu kakung Sarata Putri sinedha ingkang dados kehormatan. Ugi saestu wonten ing dalu kalenggahan menika bapak-bapak wa ibu-ibu ingin nderek ngajeng-ajeng rawuh panjenengan. Wit anggenipun nampi karawan panjenengan atur palenggan. Ngantos bojo krami mbok menawi kirang ndadosaken suka sore nang penggalih. Ugi lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi mboten katalumpen kadang-kadang muda tumaruna. Inggih mijil saking padusunan Krempan Waru Kebak Kramat Karanganyar. Sawetawis sowan marak ngabiyantara ngaturaken pasugatan. Mbok menawi manggih kirang Subasita miwah kirang Trapsila. Awit kabekta saking kiranging seserpan ugi andhaping pawiyatan ing menika lumantar kula ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dinatur wekasan ing dalu kaleng menika sinaosa ajat prasaja ugi pian bapa triyantos sekalian sampun sembada hanimbali menggah wohing budaya Jawa ingkang arupi campur sari jangkep. Ing pengajap muga saged dados cagak lenggah miwah atur libur saking sawetawis katur para tamu sadarum. Mbok menawi wonten kirangipun lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Duh pertama kakung putri mbok menawi makaten semanten ingkang saged kawula aturaken mongko sulih sarira talanging basa saking panjenengan bapa triyantos sekalian. Kula nglenggana wah kepara ndada beliau kula namung titah wantah titah lumrah tebih saking kasampurnan kecaket dhateng kalapatan ingkang menika mugi diagung ing pangapunten. Pepet pungkasing atur billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna panjenengan Bobon Dandung Triyantos sekalian Ibu Septi Krisnawati. Lumantar panjenengan ingkang kinabekten Bapak Lurah Haji Sularto BA ngaturaken pambagyarjo mewah manembrumu rawuh panjenengan para tamu sadaru. Purwa Madya Wasana anggenipun minangkani minangka sulih basa miwah sudi sarira tansah manggyarjo niskala. Para tamu pinisepuh ingkang tansah kula hormati. Sri penganten ing dalu punika rumaos kirang jangkep anggenipun badhe lelumban wonten madyan ing Beberan Agung sangu ingkang minangka dados mangkinipun pawitan anggenipun lelumban wonten madyan ing Beberan Agung manawi dereng jajar kalian para pinisepuh
ingkang saperlu kasuwun donga pangestunipun wonten ing salebeting tata cara putu pangeston miwah putu pakurmatan. Kanthi mekaten katur dumateng panjenengan Bapak Lurah Bapak Haji Sularto BA dalah mangke sumusul para ingkang kula sebat nun inggih panjenengan Bapak Lurah Sepuh Bapak Suwarto sekalian Ibu Bapak Carik Lilik Rianto menapa dene Bapak Paidi Spedi sekalian Ibu Hajah Sudaryanti kepareng ugi mangke sumusul sekalian sak sampunipun Bapak Kepala Desa. Dene mangke sumusul para kulawarga saking pinanganten putri nenggih panjenengan Bapak Suprapto sekalian, Bapak Supriyanto sekalian, Bapak Eko Fajar sekalian, Ibu Sri Rianti, Bapak Tardi sekalian, Ibu Tarni, Mbah Jono sekalian, Mbah Yani sekalian, Bapak Rohadi sekalian, Bapak Mardi sekalian, Mbak Weni sekalian, Bapak Keri sekalian, Ibu Sunar, Bapak Susilo sekalian, miwah Bapak Eko sekalian, mangke keparenga setunggal pasang buku sawiji kepareng jengkar saking Sasono Palenggan saperlu foto sekalian Sri pengantin. Dinipuro kadang ingkang kasuwun ngaturi jumenengipun para ingkang sampun kula sebat kadang kula Dimas Hartoto miwah Adimas Sarman keparenga tumuli ngaturi para pinisepuh ingkang kala wau sampun kula aturaken. Sumangga sak keparenga. Dening dalu punika minangka Sri pengantin nyuwun dumateng pangwasing Gusti ingkang Maha Agung sinartan nyuwun pangestu para pinisepuh menika badhe nglaksanakaken pitutur ingkang wonten ing salebetipun rerepen sinom Slendra Parsanga sinom Grandel. Kalajengaken mangke inggih menika langgam petis manis. Nyuwun sinom songo. Anak Mas Rifka Nursida lan garwa Anissa Putri padha sira nglakon pitutur kang becik iki siji pindho bekti Rama Ibu ping telu ngoro kaping pat mring guru neki
petis manis Mbak Yu Riri, monggo. Monggo Mbak Riri, kula aturi jumeneng ya. Petis manis. Nggih. Dipun beksani ya Kang Oh, Mas. siap. Kene. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Pak Suparji Nggih. Dinegoro. Petis manis kukus tebu saupama Dine aja ngucap ora tegas tanpa guna piye waratine Petis manis sarapa langking saupama piye waratine aja ngucap yen kamung samudana tamal mancung rasa kang sama gagara wigara Bendera mirip toya kanggo kanca jroning sepi petis manis yen ngucap sing ati dadi ati nyata bebrayan sejati Ora kleru Bapak Suparjo Haji Nagoro ngersani petis manis. kepenak Iya kepenak. Kaya ndudah mutiara kependem ya. Petis manis kukus tebu saupama
Pak Triat. Pak Kepiye Kang Mas? Trianto. Heeh. Sing kagungan kersa Pak Dandung kondangi. Iya. Iki pesen campur sari iki wis ana kok setengah tahun. Mulakno iki Mas Kentut mah bose. Iya. Wis pokoke kanca-kanca kudu semangat. Heeh. Yen dikon Mas Kentut iki aja sok nyulayani. Oh iya. Wong awake wis kuru kaya ngono. Mesake ya. Ya tresno budaya ini dikei jok Mas Kentut ki ya ora enek anu lho ora ukur lho. Iya. Wis pirang tahun wae ya. Aku sadurunge ra duwe apa-apa terus iso duwe apa-apa ya melu Lah, campur ya, sari tresno mergo budaya. Mas Kentut ya Mas. Iya. Wis nganti ra Sampean, ndek apa-apa. anu, Wah kuwi nesu medeni kok. Lah ngapa? Wis disetrum. Sampean napa ambekan dhisik. Heeh. Alon-alon ngapunten nggih Bu. Wong Megap-megap. MC niku pun umure 65. Kaya ngene kok ya jek pola. Hae. Kene. Semangat kok Mbak. Wong Iya, arep semangat. umur ki ora pengaruh. Sing penting semangate muda. Iki jope lak wis setengah tahun Wah, kepungkur ya muncul. Mas. Tujune jenengan kok ya ijek teko saiki ya Mas. Eh? Tujune. Alhamdulillah paringi seger waras isih iso ketemu karo sampean. Iya. Aku malah semelang ora ketemu Miran malah isih sehat. Alhamdulillah Pak Dik. Sehat panjang umur. Sehat. Ya aku agak swidak 5 tele-tele kok nang sing 71 cek. Ngengkeng. Sak suwene duwe simpenan anyar iki lho. Apa kuwi? Lho kuwi. Oh, lah kuwi jare Bu Kentut mau. Wis ora. Oh, wis putus. Dislungsur Miran. Sedot Om. Alah, nek mencep ayu deh. Ri, nek gunung mbak aku nek kena gigiwan kembali Mas, tapuk aku ya ngono. Iya. Oh iya Pak Dik Mirani umure ya 120. Aduh selawe. Tak dongakne umure dawa dhewe kancane wis renek jek urip tingil-tingil. Amin. Ya Sing mangke. ngubur sapa? Ya wis tokne wae ben garing ngarepe dhewe. Di banyu keras wae. Moci Bet. Mas. Yen sasing Ayo. Dadi ati nyoto bebrayan sejati. Sampun yo Kang Mas. Matur nuwun Nggih. Mbak Rere. Matur sembah Pak nuwun, Parjo nggih, sampun. Pak. Nggih, kula nglajengaken matur sekedhik mliginipun para kulawarga saking Ibu Septi utawi Bapak Ndandung menika para pinisepuh ingkang saking kulawarga pinanganten putri saking Saraden mbok pilih tasih wonten ingkang kepareng badhe foto sesarengan monggo dipun lajengna dene salajengipun kulawarga saking pinanganten kakung nggih menika monggo Mbah Kakung Putri ingkang ing dalu menika ugi tasih nenggane keng wayah. Monggo Mbah Yono sekalian dipun lajengaken Mas Kentut Junedi sekalian menika malah ketingal sampun. Salajengipun kulawarga saking nggih pinanganten kakung sak cekapipun monggo pun lajengaken. Dene mangke kalajengaken Bapak RW, Bapak RT ing Padukuhan Krempan. Dalah sawetawis among tamu sinartan aturipun kadang saking campur sari ingkang dipun pandhegani Adimas Agus Sutrisno dipun pangarsani malih dening Ki Gareng Gepeng. Monggo menika kalajengaken foto-foto dipun lajengna dene panjenengan ngantos biar-biaran menika. Sembah nuwun Monggo, wedalipun wekdal Bapak aturaken. nggih menika ingkang dipun antu-antu widawati ingkang tumurun saking kayangan Jenggring Saloka nggih menika Mbak Endang Suparti. Ora apa-apa. Hei! Monggo.
wong kok ya arep lemu ya luwes. Pripun, Mas? Arep lemu ya luwes. Raimu tek ngembun kaya kulkas to, Mas? Apa ya? Iya. Kaya HP. Heeh, raimu tek kaya ngembun kaya kulkas kae to. Ya ngene iki wong ya wis kemringet ya ngene iki. Mripatmu ciut kaya ngono. Alah ya. Neng nak yo ora apa-apa ta awakmu? Aku sehat. Alhamdulillah. Alah lha kok dengarin halus men. Lho wong nyambut kok Mripatmu biasanya matamu. kuwi lak yo banji-banji kono. Yen kuwi halus ya. Aku banji syariah kok beda sing banji wer ambiar ngono kae. Iki Mbak Suye. Pripun? Mbak Suye, Mbak Riri ki beda. Bedane Rikala dek dhisik ditayuh arep rikala buke ngandhek. pripun Kang? Kuwi gledekne anu tampah Oh. ning latar. Ngaten. Iki jabang bayi sok laire lanang apa wedok. Lah terus? Yen engko nglebake ki nengen kuwi lanang. Oh, nek Yen nglebake ngiwa kuwi wedok. Oh. Lah kowe kuwi mbokmu rikala ngandhek pitung sasi gledekne tampah kuwi ora mlumah ora mengkurep. Dadi Temancep pager lah dadine magel. dadi ora nganggo wat ya. Iya. Asline jenenge sinten? Pardi. Apa enek penyanyi sama Mbak Suye, Mbak Riri ngono. Mbak Pipit ngono ya penak dirungokne. Namanya sinten? Pardi. Kok ngedidi? Kembung. Nyambut gawene apa selain nyanyi? Golek wedi. Nganti sikilku pantrang iki delok lho. Wah, ya ora apa-apa sik penting halal. Iya, ya Dadi bisa. menika wonten dinas anu pendalaman laut. Keruk wedi. Keruk wedi. Heeh. Kowe arep ngatune apa? Ya uluk salam sik to. Ya uluk salam. Au. Iki jane iki yang Mas Kentuti kaya ora kon nyanyi. Lah piye? Iki Pak Ndandung kuwi ngendika. Pripun? Anu Pardi ora sakon nyanyi wae. Lah kon apa? Kon tunggu beras. Ya ora apa-apa. Malah tak gogohi engko berase. Iya. Ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Bu. Kaya tawa Alhamdulillah. kasur. Kaya tawa kasur. Heeh, aku ya jaman biyen ngene kok. Dondon-dondon kasur, Bu. Ngono kaya sampeyan ngono kuwi. Iya. Dandang jebol. Ngaturaken ageng panuwun keluarga besar Bapak sinten sing kagungan kersa? Bapak Triyanto. Bapak Triyanto matur Kondange suwun. Pak Ndandung. Pak Dandung nggih. Mugi pinaringan berkah barokah saleh kagungan kersa pinaringan lancar, pinaringan sehat. Dados imamipun keluarga Masya Allah. Mugi selamat Kak Mas Manten. Nggih. Kowe nek tak kwampleng lho kowe. Ora aja galak-galak. Lah gelut apa piye? Ora, aku ki mau ngritik nggo kebecikan kuwi. Ya aku ki ndongakne lagi sing Lah iya. ngomong lho. Heeh, monggo. Raimu tek kaya tonggeng suwe-suwe. Ugi selamat kagem temanten kekalih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ayem tentrem enggal-enggal pun paringi putra saleh lan salehah Allahumma. Amin ya Allah. Pripun Kang Mas? Ora pripun-pripun. Sampeyan apa rada ana kono? Ya ora ngono to iki kok ya. Ora ngono kowe tok kaya sadis. Aku mung ngelokne kowe. Sok yen suwan ning kiwa tengen krempan kene. Piye, Kang Aja Mas? kaya ngene ngisi-ngisi. Lah ngapa? Ngerokmu jenggot ki ra resik. Mau ki lali. Aku seneng Bu. Aku lah ya ngono ki dadi isin aku lah ya. Aku lho duwe bojo niki nggih seneng ora satu kupit montor. Ayo nang pasar. Ngapunten nggih Bu, kula tanggak batang riyen. Batang. Lho lah yuk, aku bareng kowe tak gendong niki to Mas. Enek suarane ngene iki. Niki kok nut-nut ki apa niki mau? Sing kene iki mau lho. Iki HP. Oh, tak kira ora sosis to. Oh, wah, Sosis. HP. Kok cilik-cilik loro ki apa? Cilik-cilik loro. Kuwi jenenge Slepon. Tak kira ki some. Nggih. Kon Klepon. Monggo Mbak Endah. Ajeng ndak pundi Mas? Menika badhe golek pasar. Ngapunten, aku ngene iki kalinganing Bang Jobak Klamat. Nabrangke wong buta ya ngene iki. Nyuwun sewu. Wong ro. Ayo kowe sakimu aja sok nyepelekne. Pripun? Aku arep tekon karo kowe. Pripun? Kowe ketemu wong bisu. Nggih. Arep njaluk mangan muni piye? Dengan bahasa tubuh. Mangan. Ngono. Arep ngombe. Arep njaluk rokok. Lah yen ketemu wong buta njaluk rokok piye? Oh bingung kowe, bingung. Ayo. Iso. Wong ketemu. Ya njaluk rokok wong buta ki ora bisu kok. Kocrok bocah iki. Ayo diaturke anu
capek gunung. Ugi bos. Wah, nuwun bos. Bos Iki kok ya terus aku yang karo bos wis kemati tenan. Kowe engko nek disetrum kowe ora iso kejar-kejar. Ora mungkin. Ojo sembrono lho. Aku dhewe ora wani lho. Pinaringan lancar, masyaallah nggih. Matur nuwun sehat nggih. Ya Allah. Oh gak bagus. Kok mati. Nggih, niki diparingi napa? Ayo ngersane capek gunung. Nggih, nuwun sewu. Ora dikai setrum ndasmu. Anu, Slendro. Moci-roci. Pripun? Lho, wong ayune dandan situ kok dipardi ngono kok. Matur nuwun berkah barokah. Nuwun sewu. Oh, juragan batik. Oh, juragan batik matur sembah nuwun batik asmane napa, Mas? Munawara. Matur nuwun kula diparingi batik nggih purun. Batik kok ya mung 50 to, Mas. Mas kok ya dikenepi 100 ngono lho. Atase batik lho, batik ki 200-an lho. Ya disyukuri. Oh iya. Wong rezeki kok. Nggo tuku kas entuk loro alhamdulillah. Kowe pembukaan semono. Nggih, nuwun sewu Mas Kedut aja mang tambahi 50. Asem, Mas. Ya. Nggih, kula napa jenengan? Ya. Jenengan. Saben bengi nyawang kona Mas yo, Mas. seneng ya ora nek klerune nanggap iki tenan nyenengke tenan iso nggo medeni ning sawah. Ngapunten nggih Pak Parjo nyen sewu. Yen mamacang mung karo janut bune Mas yo, Mas. Pas Masuk. pokoknya wis semangat ya tenan ya. Alhamdulillah. Nuwun sewu Mas, nggih nyuwun ngapunten. Oh, rati mriki Mas, nggih nyuwun ngapunten nggih rati mriki. Mengke ndak anu ngapunten nggih. Mriki karang taune mengke apa lali nggih karang nggih. Ngene siang nggih. Ngapunten nggih. Iki ki urusan. Lah kok malah ngurusi Sino man. Ya ampun. Iki tutup ana sik kowe ora nganggo jero nanti meleset kabeh kaya ngono. Gunung. Cengesan kok rapas kaya aku to mau. Campur sarine lancang. Ngopo? Urung jengleng kok terus jegleng ngono. Ha kesempatane aak ora enak. Aduh ya Allah ya apa yo. Apa? Parti. Parti. Apa cita? Weh, lakon Sirna Margalayu. Sirna Sawedan. Tenanan iki coba to. Keneh. Awas ngati-ati. Hop. Dirungokne sik. Ndasmu nek bareng tak tutuki suarane. Lho kok kocak? Kok coba. Coba. Wong sing muni ora sirah kuno. Lah apa? Ngisor kuwi. Pripun Kang Mas? Pentunge aja kuwale. Lah piye?
nyekel iki sing iki lho. Lah mbok buntel terbelo kaya Lah ngene lak ra lara. Oh iya ngono. Dadi piye ngene carane ngene? Lah Ngene ngono. Oh iya. Ah, ngene lak ra lara. Oh iya iya. Ayo, yo. Ayo. Makan sira kuwi. Hop. Coman yen bali ngene dieling-eling ya. Piye? Ora kaya mau kowe nyekel sik dhewe dibungkus. Kira ngene nok ngene iki ngene ngono lho kok ya. Ngene lak ora lara. Lah mau kowe mau ngene. Lara. Ora ngerti. Lah pas kon balungane ngene ngono ki coba to. Heeh, dadi sampeyan aja kuwalik. Oh iya. Yen ngene lak ora lara. Dadi ngene lak ora lara. Lah kowe mau ngene. Oh. Aku ora nggo BPJS yo. Umum. Nek kene ditanggung enek asuransi. Oh iya. Abang tenan. Ora apa-apa wong kowe ora enek uteke. Ya, aku nek nyawang siramu to Kang Mas. Sirate kaya lele. Cilik kaya iki opo? MC, mbok diganti sing gedhe ngono lho. Ayo ditutupne bawane. Ambune sego ya Mas liwati semripit. Oh ya mambu, ngirungmu apa-apa mambu. Alhamdulillah. Ora nun sewu. MC kondang kok sandal kok kaya ngene iki lak ya ora memper nek ngene iki. Ngawur iki. Merek kok terus ili kaya ngono coba to. Tak kandhani ya. Piye? Iki dudu nggon aku wong lancang. Lah ngene sapa? Iki nggone Sutris. Oh. Masuk ta Mas Sutris? Dikekne dene sing nggone Sutris dilungsurke aku. Oh. Murah tek elak anu tulisane kok nek Ran dunya iki ya. Lanangan. Ino mane wanyu bande suaramu tek kaya wong ning intro desa ngopit kae ngene. Ngene ya, Pripun? ben kabeh iso ngadeg. Mbak Suye monggo langgamipun Mbak Suye. Monggo Bundas. Aku dikok ning ngendi iki? Ya kowe kene. Mbak Suye Oh, Mbak Suye. Kono. Tak kira aku Penyanyine akeh. Monggo ampun. Mah nyeloke bunda sak Bunda nggih. nganggo esan. Bunda Sik kaya- to rupamu ora kaya gareng no. Ya wis ngene iki. Malah kaya anu, Kaya apa? kaya bilung. Rai kok meko kaya ngono coba to. Bedakmu ki apa? Rasa to, diriyokne Rek? wetune ra nyandak. Bedakmu ki apa? Rek ngetel ngono lho. Anu kowe mesti nganggo odol to. Ora mungkin panas. Gamping Lin. Ya. Obat. Mangga. Saiki ono
ya Allah koncoku. Mbak Endang. Tek Ya kaya nggon Allah. iklan nggon. Kowe tek nuwun sewu tek kaya nggon iklan nggon TV kae. Aku iki Iki sapa? tukang tambal ban. Oh. Ya lah kere keblasuk iki mau jawane. Kowe tek kaya nggon iklan. Walau mlikit mie instan ngono kae lho rambutmu. Iso. Lucut ra nimbang. Terus yang kedua garap rock ya Mas. Ya. Ya monggo. Syukur bisanya. Ora lho, roke engko sampean. Heeh. Ya salin sik mosok katokan wong rokok. Oh lagune rokok ya. Lah. Ya katok. Enek yo iki. Ya dicupot sik to ya. Ya engko khusus Moji roji. Ayo yo. Dek jaman berjuang Dur kelian anak-anak lanang Biyen tak Ning saiki ana ngendi Jarene wis menang paturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali yo tak cadong sego jagung yen madung tasili capek gunung penyanyi katrok Lah piye ta? Lah piye? lagu rock kok senggakane hae Lah piye? Lho sing capek gunung oh yes Oh, senggakane hae kaya usum to ngono kuwi ta, Pak? oh yes Oh, ya baleni. Baleni. neng gunung tak cadong hei sego jagung yen manduk sasili capek gunung Oh yes. modern sithik hae Lho jare kon oye. ayo seragenan hae kena Lah ora dikode kok. Pripun Mas Kendut? Oh iya, nyambut gawe bayarane sing semangat. Ini iki malah aku. Yen anggere dibayar malah aras-arasen. Soale dijaluk ngarep. Lah iya. Bener enek jebule. renek ngarep renek buri. Anu to Mas, niki pun lunas to Mas? Nggih. Oh lah iya mulak men. Oh kerja bakti alhamdulillah. Mula- Mulih arep disangoni. Nah. Sate bekecot. Iya. Anu kok nyingu apa-apa dingu. Apa masak? Mas Kentut. Manuk jenis apa enek? Eh. Iwak apa wae enek? Lah dalah. Elok. Enek biawak ucul. Endi? Ngene-ngene Mas Kentut. Lah yo endi biawake? Lah iki. Yo sio-sioe ra maro bolone jan. Mbok dipawira monggo. Aja trima ndang kletakan iki. Nah, arep nyapa wi? Oh, Kowe iki ngarani apa? Ngarani apa? Syukur. Kowe iki ngarani apa? Anu Ngomong apa? syukur. anu mbok Balene ono pisan kas. mbok dipawira. Syukur. Banter kleru.
Bodhe pawula ki wong krempan kene lho. Kowe ku nek disandeke wong kene wong krempan lho. Kok ngelokne wayune koyo ngene Wong biawak. kaya ngene kok medulak kotek lho. Mosok ora aku ya biawak lho. Lah iya. Piye rasane awakmu nek ngono ki? Didandani medok merah ayu ram kok dilokne biawak. Aja trimo. Nganti kajam ten lho. Aja trimo pokoke. Aku ora trimo nek ngene iki pokoke. Aja trimo, aja trimo. Lho, lap-lolo kaya ngono ta ya. Aku ya ora iso nesu. Iya. Lara tenan lah wong aku nggon ngisor nggon ngiringen kae atas kok. Tenan mumet. Balen pesan kas. Kok kepluk piring. Siwan lho piring siwan. Aja dipisah. Ayo, hati-hati balang sepatu kowe. Oh. Oh, patut sik dienggo barang kok. Wong aku kacamata ora roh sak sikile. Arjenar pambu. Bocah kok kowe nek kesentrum rambutmu pelah brodol lho kowe kok. Nyekel kok sembarangan kowe. Ya, ngomah ya renek sosis. Ayo sing entekke sapa iki jek rok lho. Sing nutukne sapa? Heh? Sing nutukne sapa jerok lho iki. Isih to? Ijeh. Ah, iman-iman. Sokor bisa nyawang. Gunung desa tati-tati rejo. Alah dene ora. Kane padha lara apa. Yo. Matur nuwun. Matur nuwun, Mas Mas Kentut. Ugi matur nuwun saking bathik napa Mas Kentut? Lek kentut. Munawara, masyaallah. Tambah sakit to Bos, 20 to Bos, Bos. Alhamdulillah. Matur nuwun, Oh, berkah barokah. tasih wonten es. Nggih, teng kesempatan. Matur nuwun Mbak Suye. Bodhe pawira kula aturi nggih. Bocah ki rong kluna tak sendekke ta iki. Boten ngapunten. Tak sendekke tak setrum lho kowe. Mbak Endang monggo katen nggih. Nggih, Kang Mas. Endang Panurata Nggih. monggo. Endang Kadaswati. Monggo Mbak Pipit. Iya, nggih. Pipis. Budaya pancen oye. Selamat malam Mbak Pipit. Selamat malam Kang Mas. J. Pripo. Bosku ki mlentung tenan to. Ngapa to, Mbak? Iki apa? Loro. Pendarahan kok. Ora apa-apa wis. Engko anu sesuk suntikne puskesmas. Sesuk divisum. Kok ndut ki apa jebule loro ki. Elah. Asem tenan iki. Lan abang. Iki jenenge pangan yayaan lho jenenge. Ya, J. anak-anak mengucapkan selamat kepada Mas Oke. Nando dan Mbak Anissa. J. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saling mensyurgakan ya Mas. Mas Nando sama Mbak Anissa. Pesan lagu nopo Mas? Katresnan sejati. Wah, langsung nggih darien. Kok mboten dulang-dulangan makan piyambak-piyambak. Oh, pembulino. Dan dhisik Pardi ki dadi manten ora balang-balangan suruh. Bilang Balang-balangan apa Mas? Balang-balangan piring. Apa langsung pegatan? Ya, langsung. Katresnan sejati. Karo Mas Wardi katresnan ini. Ya, ya. Ya, kowe penyanyi ACDC. Oh, tak idoni kae. Iya. Abomu 3 yuta ngono kok ya ora cengengesan. Nang duwe stek ora apal ngono lho. 3 yuta sak metenge minggu. Moji-roji. Ngapunten. Tapi tenan dadi. Dasku menyonyong lho, Tut. Iki delokne coba to. Tutuk walu. Cengengesan bocah kuwi kok. Spesial buat Mas Manten, Mas Nando, Mas Allah. Sehat selalu dan Mbak Anissa. Amin ya Allah. Amin. Tresno budaya. Pancen oh ye. Oke. Sane apa jenenge nek ora roh aku. Sane video syuting iki.
Monggo Kang Mas. Nggih, matur nuwun wekdal kula suwun malih. Para tamu bini sepuh-sepuh ingkang tuhu winanting pakurmatan, suka parisuku insyaallah badhe pun lajengaken mangki sasampunipun tata cara pahargyan ngunduh mantu ing dalu punika sampun kita pungkasi. Para tamu bini sepuh-sepuh ingkang dahat winanting pakurmatan, sumrambahipun para kadang muda taruna ingkang kula tresnani, pahargyan ngunduh mantu dening panjenengan Dimas Gandung Triyanto Ibu Septi Krisnawati Krempan RT 8 RW 11 Desa Waru wewengkon Kecamatan Kebak Keramat Purwo Madya Usana saestu sampun katur kintas tapis tanpa sisa sedayanipun manggiharja niskala awit ginunturan dening sih wilasaning Gusti ingkang Maha Luka saha pikantuk pudyastanipun tamu sadarung. Bini sepuh-sesepuh ingkang kula hormati, karana sedayanipun sampun purna, tebih saking raos panundung. Pramila tata cara ing dalu punika sampun tungkap purnaning gati. Minangka cihna purnaning gati, Sri penganten sarimpit badhe kabedhol, kaboyong tumuju dumateng sungapaning sasana pahargyan dening panjenengan Bapak Haji Paidi SPD sekalian Ibu Hajah Sudaryanti. Kanthi mekaten keparenga tumuli samekting gati sawegung diri sinartan jengkaripun Rama Ibu menapa dene pisan kinasih mangkinipun jumeneng ngabiyantara wonten sungapaning sasana pahargyan saperlu nderekaken kunduripun para tamu kanthi kapratan dan jawat asta. Para tamu bini sepuh-sepuh ingkang tuhu kula hormati, minangka cihna jengkaring Sri penganten tumuju dumateng wiwaraning pahargyan dening panjenengan Bapak Haji Paidi SPD sekalian Ibu Hajah Sudaryanti katur dumateng kadang kula campur sari jangkep tresna budaya keparenga hambi wado kebaring gending ladrang runtung minangka ngiras pantes ndherekaken kunduripun para tamu ing dalu punika. Sumangga. Kula inggih dalu punika ingkang pinitaya minangka pangendali wara pambiwaraning pahargyan ngunduh mantu wisudan tali dharma tartam putuke wala kathah matur wonten ngarsa panjenengan kathah kalepatan ingkang kula sandhang ingkang menika lumantar pandaya wara ing dalu punika kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksama kanthi atur nyuwun pangapunten mugi Gusti Allah ingkang Maha Kawasa paring ngapura. Ing salajengipun mugi kepareng kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih winanting suka basuki. Mboten kesupen ing dalu punika nuwun sewu. Pasugatan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan uwah ing budaya campur sari sutresna budaya sound system Gilang utawi Pandawa Mewa syuting mbok pilih pinanggih atur menapa dene Subasita ingkang kirang mranani ing panggalih lumantar kula ugi nyuwun lumebering sih samudra pangasana ing wasana sumangga pepanggihan ing dalu punika kita pungkasi kanthi atur
hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Minangka panutuping atur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun katur kadang kula campur sari, monggo mangke mbok pilih sumene sawetawis aso nanging kalajengaken malih ngantos nggih paling dalu tabuh sekawan likur. Nggih matur nuwun.